kin mengkenen raya ya. Sumpah ning batin yang kakang daeng andi raya ya. Lamun iya Sokawati seneng tekawin mangsa wurungan. Yakin? Temenan raya. Ya wis lamun kaya konon, kapan waktu nih sampean ngomong karo lakat dina kang becik raya. Asal restu wong tua, halal kita wong loro raya. Sekian pisan raya. Jadi sampean pengen ketemu karo wong tua Sokawati. Singaraning perkawinan raya pengantin lanang pengantin wadon. Ijab karo kubul saksi kelawan waline kuduana raya. Apa jenok mau tak rongokakan karep kawinan cekana pinya mene ya pribet no Kang Mas Dek Andiki ngomongnya pribet siap kanggo ngawini Sokawati ya mung bekan durung kenal kalian wong tua iya padan pen rumah tangga kan harus izin jaluk restu sing wong tua ya perlu kena biramane nos kok tak undang ya iya wong tuane hampir kenal hampir beru kok nenekku yang penting jangan harus izin sama orang tua boleh mana be perlu kebur dinggo wong sandiwara lenong woi sandiwaran disi mano wah mene wah angel daweng mene wah aduh seneng bunga sing langka padane awas dikaton menang kene wah menang kin ke anak sampean ke wis ketemu wis waras mau ka bocah lanang sing ditambani sampean ka ati wis waras kolut waras ya syukur bahkan janjine bocah lanang mau arep kawin ning anak sampean bener kanyen ya yakin nah cuman pada ngawin cek kita lamun iya masih dua wong tua ya kita aja pengen kenalan karo siapa ya karo sampean beli ninganan pengen kenal iya pengen kenal oh ya wajah iya berenak beli kah sampean menang kene serok den nun bi ini ngendi sih iki mene gajare pengen kenal kelawan no kayu wong tuane ini Rama ana wis teka bi wis sing bener ya yakin izin binemonane bi ora apa-apa ning nganan wong tuane gak wis pengen duwe mantu jarene aku sing bener bosok temen bi apa date tapi ya priben hari wong durung pernah kawinan kubi angen-angelin redep bae bi aku lho becek dua penyakit gejala stroke jadi bener sampean pengen kenal konon pengen weruh wong tuane matane melek ndi kok longo bae aku men ya dikit kabeh ya kakak parkiran jangan adu memakan dikit di sekana pengumuman ya bagi siapa saja yang menitipkan sepeda motornya di tempat parkir untuk segera diambil mengingat waktu yang sudah larut malam maka bila terjadi hal sesuatu di tempat parkir, maka panitia parkir tidak bertanggung jawab. Tertanda panitia parkir nyanyem. Kita kan, bener kak. Nyem, kunku bener wong tua ning Sokawati. Bosong temenan maksudnya kita goroma. Ora guyonan beli yakin beli kunku wong tuane kunku ningala nyem aja guyonan gak nyem wis pokoknya kita wani sumpah lah ya kita bebodo ning kono mah sejen temen karo bapane nyem maksudnya sejen priwen ya mang saya anaknya semono bapane semono nyem ya tapi kenyataannya nyongkuna anaknya kan bapane je embok kayak ngapa mati embok mah mati
Berarti Sokawati kini nuruni boke. Iya nuruni boke. Priwet. Oli ngomong para Sokawati. Ya lima sabloli. Nah, mana nak? Mana? Menang. Waktuannya menang, kalau menang. Menang. Apa sih bibi digawa? Arepan ngomong jeka lawan Senok Sokawati. Iya sok mono. Apa mas? Jadi sampean pengen ketemu Iya Rai. karo wong tuane Sokawati. Bener banget pengen ketemu pisan. Kanggo nepati janji ning Dayang Andi, pengen rumah tangga nilik rama bebarengan kelawan Sokawati. Tapi bener kun wong tuaning Sokawati. Memang benar Kang Mas. Yakin. Yakin. Ora gorowan. Sokawati beli bohong ning Orang sampean. nguji ning atine Kakang Dayang Andi. Yakin. Temenan Mas. Kader ngomonge Sokawati. Dan Kin mengkenen Sokawati ya. Senajana Dayang Andi bisa waras kaya mau kaya pengen maning. Karena jasa neng Sokawati kelawan bibi nyanyem. Tak turuti kawin lawan Sokawati ning dinaken pisan. Mung Kakang Dayang Andi duwe jalukan. apa sih yang dari jalukane sampean? Endane nerima beli Sokawati. Ari wong demen menerima Mas. Yakin Ya, temenan temenan. rongokaken. Kakang Dayang Andi ora pengen tunggangan sing bagus. Kakang Dayang Andi ora pengen umah kang gedong. Kakang Dayang Andi duduk pengen pakaian kang mewah. Tapi si cangkriman Dayang Andi sing dijimponi marang Sokawati. Cangkriman? Iya, Cangkriman apa Kang Mas? lamonan Sokawati bisa jawab cangkriman yang Kakang Dayang Andi, dinaken pisan tak lamar langsung tak kawin marang Kakang Dayang Andi. Lamun Sokawati ini bisa jawab Kang. Lamonan bisa jawab, Mangga cangkringan apa Kang Mas? tapi sebaliknya lamun orang bisa jawab, terpaksa bakal ninggalaken Sokawati Kakang Dayang Andi. Rongokaken Rai. Kakang Dayang Andi mau entas kapidara. Weruh. Jalukane sega sing wangi pisan. Tulis sing pulen. Cuman sayang Rai, Apa? ketika Kakang wis ngeli, Kakang wis pengen mangan, iku ninggange Rai ya. Sega mau anak lase Rai. Cangkrimane kuan. Cangkrimane kuwen Rai. Lamonan bisa Rai, elas mau kudu dibuang Rai. Sokawati ki bingung kini. Bi, Non. Apa no? Apa jalukane pengen di babak penganten di shooting? beli Jebi. Aikun Ora jaluk tunggangan sing mewah ya beli. ya. Mung bene jaluke kongkon jawab ning cangkrimane. Apa kun ku cangkrimane no? Reh ning Kang Mas kita kapidara. Ya, Mung bekan ngeli. mangan. Pengen mangan sega sing wangi. Ya, Sega sing empuk, sing putih. sing putih. Ya, Wayahe arep dipangan. ya. Anak elase Sega mau ku. arep dipulukku. Iya, terus rokek ora bisa kono. Ora bisa artine apa kuwi? Punten dan lamun kula karen takon lawan no kayu wong tuane oli pindane badhekane sampean sing kaya kono ku. Arep sapa bae sing jawab binyanyem. Kono. Karena isun sumrah uripe ning bibi nyanyem lawan Sokawati, termasuk wong tua ning Sokawati. Tapi inget binyanyem, Ya, ya. lamonan ora bisa jawab, percuma isun kawin lawan Sokawati. Astaga. Berantem ya nok ya.
resik pasti kentiti wis percuma senajan sampeyan sumpah sun masih tetap kelingan ning waktu lagi barengan waktu pengen sampeyan lelarak padahal kulaku bakti Papa Gibran aya Dimas nurut sa perintah Wah sepuh Ya Nyong. sedurunge kula ngomong karo sampean tenang apa banyu matane sampean melimbang-limbang Ya Nyong. apa wis krungu pangucape Den Dayang Andi Rongok Nyong. ya Aku wis krungu sing mau. Rasa getun aku bakal wis mengke. bisane sampean ngomong kaya konon priwe cangkrimane calon lakine Senop Pak Haji derek pinangka sing bebe ke-8 Papa Gibran sing paling apakah iku salaman Calon kubu. Calon kubu. Calon kubu. salaman maning salaman Suwun Bapak calon kubu. Kacang dawit agung yen wasuma lelentangan kakak Papa Gibran bos 38 Pak Haji derek keding Pak Haji derek Mame Trisno sareng aya damar wong varian dewek aya Edeno penjabarane cangkrimane calon lakine Senop apapun ku artine bisane sampean ngetokaken banyu mata Durung ngerti ya Nyong. ula banget beli ngerti wah Nyong. ula Ya ning lebak hieun bakal tak jelasakeun ya wah senajana batinnya aku suara ketahan di waktu ini. sesepuh eretan wetan minangkane sing ngirengaken Mama Trisno minangkane sing ngurmati Nyong bakal sila pengen jelas pengen terang sing sengaja nih calanang mau
sing sejatine bakal pengen weruh ora seneng kelawan aku. Dadi ora seneng kelawan sampean sing dadi wong tuane. Mangkono Dupe sampean wujude yang sadenawa. sejen sifat Sirine digawa mati kadate digawa mengget rela mati korban jiwa. Ah, jare bibi mau gagalaken bae sira. Wong lanang atur pirang-pirang. Tapi Sukawati beli bisa. Sukawati ini demen nikah Mas Dayang Andi. Ya tapi jawabannya wong tuane senokku kaya kono, Cik. Najana seneng ning senoke, tapi ora seneng ning wong tuane senok. Demene Sukawati wis kepatiwasa. Ning sapa sunitip diri ning sapa sunitip raga sunitip Tekadi anak sampean lamun beli kelakon kelawan pemuda kin suka mati babar pisan Jawa. Priwet sampean sing dadi wong tuane ku arep nyumponi ta beli pun kuwa. namun bener-bener anak aku kepatiwasa berarti ora eman kawan wong tuanya. Terus priwen sampean Ya langka maning nyem aja barengan ngomongan wae. Gunung Guntur tanjakan Gunung Silaur Sukaibur masuk ke hancur. Anyem aku ning waktu kian arep ngomong kelawan putri aku Sukawati. Sokwa. Nok Sukawati jadi sila kiblik kena dipanggah kono. Sukawati pengen kelakon Rama. Sukawati ini emang diganti kelawan liyane. Apa maning wong sing tik temeni wis anane ngadepane Sukawati Rama. Anu namanya nyem wong demen jareng basan halang-halangan tunbak tucukan ya diserang bangsa urung ananging pribenok kaya Rama batin orang dibakakeun bayi Sing titlan hati-hati sing awas laku lampan. Lamun ia sampean melas kelawan sing dadi anak sebab Sukawati sumpah pengen urip bebarengan kelawan sing dadi kekasih. Hayu wa ngomong kelawan bakal mantua. Mono senoke mono ngomong. senok tangi ya tangi sedok rene bayi Mana aja wedi-wedi ajar kakunku calon mantu kunku.
angka Mama Habib Pak Haji derek kang mirengakeun Nang jadi bener senang demen dengan anak Rama. Jang. Enggih Rama, kula banget seneng kelawan putri panjenengan. Penyewunan kula cangkriman mau sing mesti kudu dijawab marang Sokawati. Ya Rama wis ngerti. abang-abang bungaribang suka mati lagi Mana ya ampun sampean ya. Kayalah kajalukan sejene. Pinyanyem Jaya. dudu isun tegalan tegel kelawan Sokawati. Apa jare bejaneng kabeh menusa sedulur baturing daeng andi lamun isun kedauk jodoh lawan Sokawati. ning sapa sunitip diri sunitip raga Mas, Iya isun rai sampeyan lah kapenyuwunan sejene ta Mas. kakang keder ngomongi rai. Kakang demen kelawan Sokawati. Kesaksian kelawan bibi nyanyem cuman sewiji penjalukan yang daeng andi. Ya iku mau Tapi punten ya Den lamun iya wis kelakon kone bebarengan lawan sampean tulung openana lan tulising eman kelawan kayu Dengwati ya. aja watir bi. Sumpah jajining daeng andi bakal setia selawase kelawan Sokawati. Ya wis meneh wak gage sampean keku. Buktikaken jalukane, buktikaken gage ngono. Ya wis ya. Ya, Waktu kin bakal tak buktiaken ya. Ya, ayo Barang ngono termasuk bebarengan anak senoke. aku. Kelawan apa sih Rama? Sampeyan aku yakin. Nok, ning waktu kian karena priben baik wong karo anak Rama nyoro tegal dalam sira termasuk Rama bakal restoni lalu genetujui hubungan lan perkawinan yang sira Bung ning waktu kieu nok Ramar ngomong kelawan sira Mangga Rama. Ramar manunggal kelawan raganing sira bayi Ayo wak, ayo Jadi gage wak. sisi kelawan Sokawati. Ya, ya ora bakal suwe bayi ya wak. arep manunggal dadi sawiji kelawan sira bayi Ya, ya wak ya. Nyem gagian ora nyem mata merem masih ngawit mau kini nyem. Wis ora kita kula ilaha masih sampean takon bae ya. Kapan manunggale nyem? Semono wis dibuktikaken masih takon bae. Melek sangkane ke matane ku. Wow, delanganku bletak ku.
Wes. Oh. Nyem Non non. sirane ningen